kita kesini muni ngarep-ngarep tok buri kita ya patek kowe. Semangat buat lagi. Semangat ya. Aku udah dahar ya. Pulau itu beda kali. Pulau sedino dari Kelaraban Sego. Asli, pulau sedino dari Kelaraban Sego. Jadi pulau rata lemes gitu. Gitu. Pulau balik ini mulai sing semangat ya, sing sisi ado-ado. Ini rasanya toko banter ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun tidur, lagi pinggu pun tidur. Ini telu kok negara kono pun krungu, mereka pun krungu. Apa ini? Nah, Pak ini paling banter dewe. Pulau Bali ini kasih ditambahin berotot regen. Iya. Pun nonton kan? Oh, pulau semua ngilang melek-melek kan dari berotot ngantor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya orkes benar. Bismillah kan disebut asmaipun Gusti kang Maha Welas lan Maha Asih. Ingkang sampun paring kanugrahan kawilujengan kamulyan karahayon mugi tansah tumedhak tumantu kajiwa kasarira dhumateng jiwangku panjenengan lan kula waratene sagung dumadi. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sepuh, ini sepuh, haji sepuh, ugi kasepuhan ingkang sampun ana ing pamawas wektu ing pitutur ingkang sanget kula pundi-pundi. Dumateng sedaya para alim, para ulama, para kiai, para asatid ingkang rinten garutan sasinisian kelawan kitab suci wahyuning ilahi pinangka dados punjering seserpan kawula dasih ingkang sanget kula dherekaken sedaya fatwa ugi wejangan saenipun dumateng sedaya pangemban-pangembating praja satriyaning nagari nggih panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Petinggi menawi rawuh lan ugi Bapak Camat rawuh mboten nggih. Camat sedaya nggih calon mati. Nggih ta. Bapak sanesipun ingkang sanget kula hormati dumateng para panawung krida dharma utawi panitia utawi tuan rumah ingkang sanget kula mulyakaken dumateng ingkang menggugat sahibul musibah ingkang sanget kula tresnani kula hormati lan para rawuh kakung sumawana putri ingkang sanget kula tresnani iki. Sadèrèngipun monggo sakit aturaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wekdal dinten sapunika panjenengan lan kula taksih dipun paringi taufik hidayah sarta inayahipun saéngga saged makempal dados tunggal wonten dalemipun Hajah Asrofah punika kanthi asung pamuji asung pandonga dumateng almarhum panjenenganipun Bapak Haji Kusdiyanto. Mugi-mugi pandonga lan pamuji panjenengan lan kula tinampi dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Shalawat salam tasah katur kunjuk dumateng junjungan kita sami junjungan panjenengan lan kula inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kelawan waosan sholawat ingkang panjenengan lan kula hantaraken menika saged nyababi dumateng panjenengan lan kula pikantuk syafaat fi dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Syafaat wonten ing donya mugi panjenengan lan kula ing panggesanan menika tansah dipun paringi iman basuki teguh langgeng lan selamat. Amin Allahumma amin. Dipun paringi panggesanan ingkang gampang sarining gampang sarinane sawengi selawase gesang sak marga margane pinaringan gampang. Amin Allahumma amin.
dipun paringi rezeki ingkang lumintir wiritan sonder pedhot amin Allahumma amin. Ewan dini syafaat wonten ing akhirat mugi panjenengan lan kula samangke mbok menawi pinundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Dipun papak dening Kanjeng Nabi dipun dagu dados kawulanipun dipun kirim manjing wonten swarganipun Gusti Allah amin Allahumma amin. Dumateng sabuning para rawuh ingkang sadaya budi. Estu dinten sakmenika kula remen sanget pepanggihan kalian panjenengan piyai-piyai ingkang katingal mancurat mancorong tejane. Bungah sebab napa sampun dumugi jam 8 menika panjenengan tesih semangat isih saged esem kemuyu. Wonten ing mriki antawisipun 7 dina panjenengan sampun karoyo-royo rawuh. Aturaken pandonga pamuji wangsul kondonipun simbah Kusdianto nyuwun sewu kula niku lalinan. Angger dite kula entek lalinan. Kula niku duwe penyakit pirang-pirang. Angger dite entek lali. Nek wareg kula ngantuk. Nek ngelih ra iso mikir. Iku penyakitku. Jadi dimaklumi mawon nek kula lali nggih. Nggih. Estu donga panjenengan mugi-mugi sumundhul wonten ngarsanipun Gusti Allah. Tiang-tiang ingkang kados panjenengan menika layak dipun paringi ganjaran dening Gusti Kang Maha Kuwasa sebab sampun tetulung dumateng almarhum munggah wonten ing kaswargan jati amin Allahumma amin. Pramila sinten kemawon ingkang gadhah niat ingkang sae ndongakno sedulure wiwit dina ingkang angka setunggal angka 3 ngantos dumugi 7 niki muga-muga melu ngresiki dumateng almarhum anggenipun lumarep wonten ngarsane Gusti Allah wangsul wonten ing marga agung inggih menika wonten kayuwanipun Gusti Kang Maha Suci amin Allahumma amin. Sebab napa tiyang ingkang madhep nggene Gusti Allah Kang Maha Suci nek apa-apa kang suci sing madhep kudune nderek suci. Mula napa perlu dumateng almarhum menika nyuwun sabiyantu panjenengan sedaya supaya anggenipun urip ing alam dunya manjing wonten ing alam kubur munggah ing alam barzah menika manjing wonten ing kesucian jati menika dibantu kelawan ngejekno niku napa to Bu? Syukuran hormat. Ngejekno saka tembung ngaji saka tembung ngasah jiwa. Nek jenenge wong ngasah niku ateges ngresiki ya nglandhepi. Ngoten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Ngresiki ya nglandhepi. Artosipun apa? Nek ana jiwane bapa Kusdianto lho kandhane kok anggere duwe tentang tak niki lho Pak. Bapa Kusdianto menika mbok menawa ana ning uripe nika kurang suci. Sebab manusia niku al insanu makhluk khatawanis sian mong niku kebak salah lan lali ayo padha dibantu nyuceni munggah ring alam kubur munggah ring alam barzah bisa suci amin Allahumma amin. Ora ngejekno sing paling banter dilakokno nang dina sepisan angka 3 lan angka 7. Kenapa kok kudu ngantek angka 3? Sing diresiki apa kira-kira? Sing biasa jiwane apa kira-kira? Pak, napa Pak kira-kira? Jenengan kelima ngejeke lho Pak. Apa sih? Lah aku ditakon kok. Napa kira-kira nek dina siji ngantek 3 niki sing disuceni apa? Halo? Niki kados iki kok sedhilok mawon ya. Mau Bapak niki panjenenganipun wis sedhilok wae. Seneng ya kok panjenengan. Kira-kira nek sedhilok kira sak detik porong detik wis ngono. Mboten. Sing suwe ya? Ayo. Pokoke saged guyan-guyu kula ya harus seneng. Kula ngelih ngelali kok ora katon. Napa? Antara dina siji nganti dina 3 pripun? Sing diresiki apa? Manusa niku urip niku gandulane ana 3. Pikir batin lan nafsu. Yaitu alam baitul karom, alam baitul makmur, dan alam baitul muqaddas.
didongakno nganti 3 dina pertama ngresiki mbok menawa sang almarhum menika nggadahi pikiran sing rusuh, sing reget, sing ora iso diilangi nalika jaman uripe tumuju marang ing alam pepati dibareng-bareng didongakno ing dina angka 1 ya kuwi didongakno supaya pikire resik, ora ana sambikala apa ning pikire, ora ana reget apa ning jero pikire, iso ikhlas amin Allahumma amin, lakune pikir wis bisa entek. Mbok nate ngaji ngeten iki Bu. Ya ngel ngaji karo wong Jawa iki rada kene iki Bu. Nek kon dalil ngono salon itu iki ate muntu. Rada mungkar mungkin muni bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa niku luas. Jawa niku ora sadar ya. Nek Jawa ini berarti nyadari. Mulane nek ana wong pencilakan jenengan wo bocah orang Jawa. Berarti rak sadar. Dina ping 2. Gitu. Dina pertama ngresiki pikire. Dina kedua ngresiki batine. Mbok menawa almarhum iki duwe ati sing ora kepenak, isih duweni rasa nesu, isih duweni rasa sedih, isih duweni rasa gundul bapakan apa wae, diresiki tahlil sing 2 dina kuwi mau, ngresiki batine lampahi supaya manjing ring alam barzah. Gitu, alam itu alam wong mati niku kubur sik mangke barzah. Kadang-kadang wong mlebu kubur ning ora iso mlebu barzah, mangke tak critakno. Gitu. Diresiki supaya iso manjing kubur lan barzah menika kanthi enak kepenak, boten wonten sambikala punapa-punapa, didongake tahlil sing angka loro. Ping hari kedua. Lajeng kemudian ya. Kula niku repot ngomong kalih panjenengan iki tak omongi basa Jawa apa basa Indonesia apa Indonesia ya Jawa campur. Memang orangnya sudah mandi di gedung, benar-benar loh. Tadi saya mandi di kali sudah pakai cibrungan, doanya campur malah. Kosokan waktu neng kali, iya, kira repot, kendil ngomong, gitu. Hari ketiga, ketika jenengan iku berdoa pada hari ketiga, apa sing rezeki? Nafsu ini manusia niku ana papat. Ya, ana papat apa? Nafsu amarah, alwamah, mutmainah, nafsu sufiyah. Nafsu amarah, nafsu nesunan. Sapa sing kok kene nesunan? Mbok menawa ahli kubur niki wonge nesunan. Gitu, dicopot semut nesu. Gitu, diliriki pitik nesu misale. Ana pitik notol apane terus bentrong nganti wong-wong dibentrok kabeh. Nah, iku nesu gitu. Terus sufiyah. Sufiyah itu nafsu seksual, nafsu biologis. Kok umpama umpami panjenengan bapak-bapak kira umure wis tuwa nafsu seksual apa niku seksualnya jadi tinggi misalnya. Saya karuan misale gitu. Gitu Pak. Nek biasane wong tuwa niku ora senir lemah potro gitu. Ngertos artine. Tiwas jenenge ora apa-apa maksudnya. Nah. Mengerikan. Ini bapak-bapak ini menjatuhkan harga diriku. Gitu. Nafsu sufiyah sing ora iso dikendhalekake. Nah, niki dengan doa yang hari ketiga ini dinetralkan. Ya toh. Ono nafsu alwamah, nafsu kepinginan. Pengen duwe bis, ketemu depo, pengen depo, ketemu sing ora iso dituruti nalika pecate nyawa. Nah, di hari ketiga niki diendhake, dilendheke supaya netral, kepanggih. Sing hari apa kuwi sing nomor 4 ya menika nafsu mutmainah, nafsu sing apik. Apik iki entuk dene apik ora malah ora apik. Nah, nafsu iki dindekake pada hari ketiga niku. Mula kok panjenengan meniku berniat untuk mendoakan rezeki wonten ing mriki yuk ditata niate inamal a'malu binniyat supaya apa? Niat yang baik, doa yang baik akan membantu dengan sesungguhnya pada almarhum kangge perjalanan mereka dados sangu ingkang baik. Amin Allahumma amin.
dongake jenengan ikhlas sedaya nggih. Ikhlas nggih. Apa meneh hari ke-7 niku jenengan mulih untuk cangkingan gitu. Ikhlas malah tambah menanan. Nggih lho. Kira ya bunga to. Beda mulih untuk cangkingan kalau mulih untuk cangkingan itu beda. Coba jenengan nggo kabeh ana wong sitok sing ngantuk. Apa bener. Nunggu wis barang kalir. Nggih ta? Kita bener. Lah iya, ikhlas sing kadang-kadang iso berubah sebab perkara cangkingan. Ngono lho. Hari ketiga. Ya. Terus kemudian pada hari ke-4 sampai hari ke-7. Ya, perhitungan sampai hari ke-7. Niku sing diresiki apa? Nek kala wau niku sing diresiki babagan rohaniah. Gitu babagan jero kabeh. Ya. Nek ngresiki pikiran niku mboten ngresiki polo mboten, ngresiki ati niku mboten ngresiki ati sing mriki liver niku mboten, ngerti nafsu niku mboten ngresiki napa nika ya alat ngono niku ora. Apa tak cetakno kowe kok malah gila. Ya, tidak, tapi ini adalah yang ada di dalam. Hari pertama sampai hari ke-7 ini di global dadi sawiji iku ngresiki seluruh tubuh. Anane kulit, daging, otot, jeroan, mripat, kuping dan lain sebagainya ingkang cacaya begitu. Gitu. Secara jiwa, secara sukmawi kita membersihkan 7 roh sampai 9 roh yang ada dalam tubuh. Ono roh hidopi, roh nabati, roh jasmani, roh rewani. Jadi ngerti boten niku? Dadi wong nyawa niku dibagi menjadi 9 sukma. Pak, dibagi 9 sukma. Gitu. Awak kaya ndek awak ana tangane, ana sikile, ana wulune, ana daginge. Itu dibagi menjadi 9 sukma, sing dikumpulake dadi 7. Sukma iku ana roh hidopi, roh nabati, roh macam-macam, ana jenenge roh jasmani. Tak contohke setunggal ana sing jenenge roh jasmani. Roh yang mengatur perkembangan tubuh manusia. Kira-kira jenengan pernah takon, Pak, rambutnya kula panjenengan sami, sing rambut sing niki kalih rambut sing niki kenapa sing iki thukul dawa sing iki ora? Tahu takon Pak? Kira-kira tahu takon Pak? Bapak-bapak pernah takon Pak? Aku ora tau potong langis lho. Potong rambut baik ya. Ya. Untuk kenapa nek wis dawane semono kok beda karo kuku? Kuku ki dawane ra karuan ra diketok ya dawa terus. Kenapa untuk kok mandek semono terus wis ora kaya grandong? Kilo-kilo jenengan digawe ngono kira-kira ayune ilang ta ora? Ya iya. Malah ilang. Sing ganteng ya sing ganteng untune sak genteng-genteng. Ya. Lha niki medeni wong lho kedawan untu mawon. Ya. Ada semoten. Dadi bebayani wong nek kira-kira ngono. Rambut iki, rambut ibu. Terus iki nek iso dawa karo iki. Padahal nek padha sak rai. Ya aneh to. Lah iya. Kenapa driji ketengen satu karo driji kiwa dawane padha. Sing normal ya. Sing normal aja ngomong. Kancaku nek bejok sikil dawa ndak nglangi ngono sampean. Sak mono sing normal aja bantah. Kapan bantah bacok. Ya. Kenapa iki karo iki kok dawa padha? Enek jemuran padha dawane semono. Enek driji padha dawane semono. Padha wae. Gitu. Iku sing ngatur adalah roh jasmani, roh yang mengatur perkembangan tubuh manusia. Gitu. Termasuk saraf sing ono ning awake jenengan. Nek jenengan kepatok dia suwek, ya. Dokter tugasnya berjahit, cicit ya obat kon mulai. Gitu bener. Tapi sing nyambung sarape cilik-cilik iki sing baleke kawal sapa? Dokter iso? Ora iso. Itu ada tugasnya sendiri yaitu roh jasmani tersebut. Ya angel to. Ngono kuwi. Ono nek panjenengan ngombe mangan nutrisi misale buah-buahan ya to, tomat. Oh iki vitamin A. Vitamin A itu tak parake moto ya to. Oh vitamin B iki kudu tak parake
darah misalnya, oh vitamin E tapi juga para orang kulit, gitu. Orang boleh dewi-dewi, nek jenengan nguntal pil, lorong moto misalnya, pil itu kan untuk nguntal nembakkan ya, gitu. Iku loh jatuh kok bisa merayu dari motor itu sih ngantar sapa menurut. Jangan pernah sadar dulu kan? Orang sadar itu ada roh-roh yang mengatur kita sendiri dalam diri kita. Gitu. Terus jenengan kok iso turu? Oh ya Bu, lho, turu gene Bu. Soalnya melak-melak gawe buah. Kok awake dhewe iso turu? Kok nek suruh turu kuwi diawali karo ngantuk. Ono roh jenenge roh rewani, roh yang mengatur kesadaran kita. Sapa sing turu nerang ngantuk. Untung sampean turu dikek ngantuk kok umpama ora numpak sepeda motor mentel ngene. Kacau ora kuwi? Kacau lho. Nah, itulah yang dibersihkan dalam diri ini, jiwa dan raga kita dibersihkan selama 1-7 hari supaya polampai ning alam barzah menika saged rodang jembar kubure benggang dosane padang kubure ketompo dongane panjenengan bantu dumateng almarhum amin Allahumma amin. Mulane pas amin dongane jujur oman amin wae kudu reti karepe jenengan. Ya jenengan reti karepe oh maina munggah kudu kula bawana ngerti Mbak? Ngerti ta boten Mbak? Berarti ojo karo aku ya ngerti. Saya Allah Muhammad. Pramila wonten ing mriki monggo sami saestu ndongake. Ayo nyate ndongake ben sok ben awake ndongake sebab apa kadang-kadang roh niku ora bisa manjing ning alam kubur tapi ora iso manjing ning alam barzah. Akeh wong sing kesasar sebab sing bantu lan wong sing nglakoni akeh dosane. Gitu, kathah wong mati tabrakan dicek bar pitung dina jek ana suarane glamrangan medeni wong mboten. Wonten sing etoki ngipeni dulure ngipeni iki wonten. Karena apa? Belum sampai ke alam barzah. Belum sampai kepada swarga pangeran Tunanda. Iki rada jero ya men rada jero nek sampean tak ngerteni malah ketemplung malah iso tangi. Wong jero maksude. Nah, ngoten. Sallallahu Muhammad. Pramila wonten ing mriki kubur alam kubur niku selalu mengingatkan pada diri kita tentang anane batin mereka. Ada 5 peringatan dari alam kubur. Ya, niki nek Pak Cari ngertos, Pak Karyoton ngertos. Betul habis. Oke, saya berikan. Halo, cek tok. Oh, cek tok. Nggih. Dulu apa nih? Bapak dulu Pak. Nek pengen sare lawan betul betul. Sare nak tuker. Gitu. Alam kubur. Aku harus naleh masalah itu. Ada turun maksudnya. Gitu. Alam kubur itu selama kita hidup itu selalu memperingatkan kita pada 5 hal tentang alam kubur ini. Apa sing dielingake alam kubur supaya awake dhewe hati-hati. Ana baitul wahdah. Kita baca al-naka munisan bi qiraatil Quran. Aku ki panggonan kang sepi. Nggawa kanca, nggawa rewan saka ngalam donya wujude waosan Al-Qur'an. Bu, Pak, nek panjenengan selo-selo do maca Quran. Najan to sakali makhluk gunane sanget kangge sangu ning alam kubur. Mulane jenengan kon golek rewan rupane waosan Al-Qur'an, ora kon golek rewan rupane LC. Jenengan kos LC? LC apa Pak? Sing nyanyi iki lho. LC. Utawa hiburan ora ngancani ngono. Apa meneh BTS? BTS apa bukannya? BTS apa Pak? Wanita tuna susila. Wah, kuwi nek aku BTS wanita tua sekali.
Dan dikacari wong tuwi angin. Iku sing macane kok sithik-sithik. Ya, salam Muhammad. Sing nomor loro nek ngelingake awan kubur nggih menika wa ana baitu zulma. Aku ki panggonan kang peteng. Ana wiruni di mulai. Gowo padang, gowo lampu. Ora kok terus gowo lampu ngene-ngene ora gobor ora. Gitu, gowo padang, gowo lampu saka ngalam donya wujude tangi bengi. Arti tegese tangi bengi, Pak. Jenengan nek kira-kira tangi bengi arep apa jajal? Nilai sapi. Terus arep apa meneh? Ring WC. Dan nilai manuk. Manuk itu nilai. Dicedhaki dhewe mangke. Ora nyene cedhake lare. Gitu. Nilai manuk. Manuk apa sing undine paling banter, Pak? Ya mulia manuk apa sing undine paling banter, Bu? Manuk gagak cucak rawa. Apa neh? Wes arti menyapa, Pak? Manuk doro. Manuk sing undine paling banter ya kuwi manuk kecerdas lerekan. Ngandel ra percaya jajaran Pak manuk cerdas lerekan. Mesti banter ra karuan. Iku nek tangi bengi ora berusak trimo tangi munajat karo sing gawe salat bengi eta tafakur gitu Bu. Pemene anak-anak saiki menjenengan bocah sakniku niku beda karo bocah mben Pak Bu. Gitu. Bocah saiki cilik-cilik bocah mben wis apa tuwa. Ya. Ini kalau cari kita mben. Saya wis tuwa. Jenengan yo ngono bae. Bocah saiki cilik-cilik bocah mben wis tuwa. Artinya ra ngono maksudnya kan gereja wae. Gitu. Iya. Udah di mana? Apa gede kota hari? Loh. Ini sih. Jadi ketika kita tangi bengi itu sangat bermanfaat menurut bocah saiki. Bocah saiki niku ada tata kramane pun berbeda jauh. Sampun banyak sing ilang. Saiki nak takoni bocah cilik luwih iso basa Indonesia napa basa Jawa? Basa Indonesia ya. Ngomong karo anake ngomong bahasa Indonesia. Padahal awake dhewe wong Jawa gitu. Kadang-kadang kita sebagai orang Jawa itu tersisih gitu. Ana wong nganggo blangkon darani dukun, ngono. Kenapa? Apa dari saya kadang-kadang itu gunaku dhewe lho padahal iki. Iki gone budayaku lho iki. Iki gone wong Jawa lho iki. Anek ketemu kok iki misalnya itu milik kolonial. Pengaruh Belanda. Ya. Ngono. Terus kemudian nek kudung ya carane wong Jawa kono. Wong Jawa ki ora kaya ngene iki. Justru inilah yang disebut dengan taat terhadap agama. Sebab apa? Iki adalah simbol dari inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ya, adil ora. Sebab apa? Ning gone blangkon plepetane tok, ya plepetan. Lempitan sing tinggi wonten niki jumlah 17. Jumlah 17 adalah rakaat dari sholat kita 5 waktu. Yo, simbol sholat. Nek sholat apik, dinggo ya mesti demes. Wah, mlaku ya wis telek tok kabeh. Ya. Ngono. Sing nganggo kode ya ngono mlaku yo. Entek ae, Bang. Kene dhisik. Ya. Itu bagus. Ngono. Dadi nganggo blangkon ngono. Nek wis nganggo blangkon kudune ngerti kabeh wong kuwi duwe elek duwe apik iso unggul iso ora yo ayo sing ngono-ngono kuwi diumpet dhisik ben ketok ning kene ben ketok bendon artinya apa wong dadi api-api balilu atau sapi api balilu wong iki pinter ning ketok bojone nah ana wong apa wae sampe meneng nek ditakoki ora jawab artinya
meskipun orang nerotos nggone wong cerita sembarang kali. Ana mboten wong sing ngono kuwi? Fotone buka balane. Gitu. Ana wong sing kemaki niku ya ana duwe ilmu sithik cerita aku ngono. Man, bareng nang klopo iso hadir. Hadir nggo pakur. Ya, aku iso nerokake klopo rene. Waduh. Iso ngene-ngene waduh. Aku iso nyekel dhuwur bisa. Roe ora nyekel. Gitu. Itu ono sing kaya ngono kuwi, gitu. Ono. Terus nek ana wong nggawa keris jare dukun begane ya. Nah, itu kita itu nasibnya wong Jawa itu sangat-sangat. Anggere ana apa-apa diarani dukun. Gitu. Padahal ning gone surat Al-Hadid disebutno wa anzalna hadida fihi ba'sun sadidun wa manafi'u linnas. Gitu. Satemene Gusti Allah nurunake wesi kang duwe daya linuwih kanggo kebutuhane manusa. Nek Gusti Allah lagi ngomongno wesi kang duwe daya linuwih kira-kira lagi ngomongno linggis tabakur. Ora kok mesti wesi sing duwe daya linuwih ora ana liya jaba pusaka keris nek wong Jawa. Nek wong Jawa Barat iki apa iki? Kujang. Terus ana pedang dan lain sebagainya. Netepi ning gone Quran wong Jawa iki. Mulane wong Jawa iki sadar jawani berarti nyadari sebab apa wis anut telah kuning agama. Amin Allahumma amin. Bangga dadi wong Jawa sing iso jawani. Yo ibu-ibu tak jaluk, kita ibu rak teko saiki wis basa karo bojone kabeh to, Bu. Pak, garwane sampean basa ring jenengan ta mboten, Pak? Kabeh bapak-bapak bojone basa ta mboten? Alhamdulillah. Pak, kita itu sebagai laki-laki sebenarnya kita harus mengalahkan rasa terkuat. Kita tidak akan pernah mampu melawan mereka. Karena dari bahasa sendiri kita satu kata, mereka 1000 kata. Gitu. Oh, jawani nglawan. Menawa nek wong wedok ana numpak motor terus ngriting wong mlakune nenen, oh jadi itu. Nah, dosa sampeyan. Itu sudah menjadi adat budaya mereka. Ya. Oh iya, mlaku niku angel. Nah, wis dikandani bolak-balik kok ngono. Wong nek motor dhewe dhuwur meneh. Iki nyorot raine motor arun sapa sih? Digane iku wong wedok. Ora ana nek supir kula tak omong kan hati-hati nek karo wong wedok menan. Perwaduh utawa mbok balap wae apa-apa timbangane ngetut ning ngene. Iso mung kekeler mati ngaget marang-marang. Gitu. Sholli ala Muhammad. Gitu. Ping pindhone nggih menika nggon sing sepi, nggon sing sunyi, nggon sing peteng. Gitu bawa obor. Kaping telune wa ana baitu turab. Fahbilul firas bi apa ya nomor 2 aku lali. Bi amali salat. Aku ki panggonan sing atos. Ngarep atos buri atos ngisor atos nggone atos. Ya ta. Nggawa kasur nggawa kemul. Wujude apa? Wujude amalan kang soleh, amalan sing apik, amalan sing iso gawe seneng marang atine dhewe lan seneng marang wong liya. Ha iki. Terus iku mau kan nomor 3. Nomor 4 nggih menika wa ana baitul afaqi. Aku iki panggonan sing kebak iso ana kewan-kewan galak, ana wujude jengking. Jarene lho ya, takon aku urung tau jajal Mas. Sampe tau ngono malah gulung-gulung. Gitu. Ana jengking, ana kabang, ana apa wae sing siap untuk ngentuk. Ya. Ngentuk ana sing nyokot, ya. Nek lamuk itu apa? Ngentuk kan nyokot. Aku sak ngerti ku semut lamuk nyedot itu. Ya, ora. Gawal tombo. Pamilu tidak bismillah. Gitu. Kelaruan wau sandis. Bismillah ngakeh-ngakeh maca bismillah. Uga walike alhamdulillah. Kalau mau makan baca sesudah makan alhamdulillah. Kalau mau kerja sesudah bekerja
sedari ngono malah nyanyi. Apa ya suara itu ya? Durung lah aku pas gendong aku nembak tenan. Kok tambah nembak. Sampai turu awas. Sholli ala Muhammad. Sing nomor 5 ya iku wa ana baitu su'al. Mungkar wa nakir. Ila dzikrillah la ilaha illallah. Aku iki panggonan gone pitakonan mungkar lan nakir. Mungkar lan nakir berarti apa ya? Mungkin bagian takon ning alam kubur. Mongko ngakeh-ngakeh maca la ilaha illallah. Masing panjenengan kudu eling-eling temenan. Gitu. Dieling-eling temenan. Sebab apa? Iki kang iso nyelametake awake dhewe saka siksaning kubur. Mulane sadurunge awake dhewe mati, kudune awake dhewe duwe sangu, ya kuwi wujude sangune pati. Sangune pati wonten pinten? Ana telu mengke kok. Ya, sangune pati ana telu tak kembangake. Pati iku sangune mono telu. Apa Pak? Ngono kok sekali nangkap api dalan. Gitu. Aku kulo wedi lho, kalau diarani Romo Kiai, kula wedi. Aku ki dalan. Diarani Romo Kiai disebut panjenengane Romo Kiai. Lha aku ndrodok lho panas tes. Nah. Sebabnya apa? Kiai itu kudu mesti wong kok. Gitu Pak. Kiai itu mesti wong. Ada ora? Ada perbangan berarti. Ning Solo ana jenenge Kebo Putih jenenge Kiai Slamet. Wong ta bener? Sampai kok bunyi temenan dari Solo wong lha iki jenenge Kiai Slamet. Ana tombak sekti jenenge tombak Kiai Slamet. Kira-kira Kiai ku wong ta ora? Nah ya dhewe karo dalang. Gitu. Dalang itu mesti wong rakyat dalang kerusuhan. Gitu. Mesti wong longgo gede dari dalang. Mloko ngaji ya kula nganggo dakon, kon mayang ya kula nganggo kan. Dakon aku ora tau mayang nganggo ketulak kan. Gitu. Apa meneh go capek malah blas. Sholli ala Muhammad. Pati iku Pati iku tiru ya. Ntar baca ya. Sangune mono telu kang dihen amal sedekah kapendung ilmu manfaat kaping telu anak kang soleh solihah. Wes kok gong. Wes. Iya. Kang Agus di Kang Agus hilang. Kang Agus itu mempermadani si pinter membang. Gitu. Dadi pati niku wonten pinten? Wonten 3 kang sepisan amal sedekah kapindho ilmu man. Nomor 3 anak saleh solihah. Iki sangune. Monggo disiapake sangune. Amal sedekah, ono apa wae ning masyarakat kebutuhan apa wae kok iso amal sedekah, ayo dikei. Sing duwe dhuwit, duwe regono diparingi. Nek orang duwe regono, go pertinggal. Cara ide kreativitas. Iki ngene cah arah iki ngene cah, ayo dibalungi supaya apik. Gitu. Ping telune orang duwe kuwi yo tenagane. Sing ora ngono dongane. Kok donga ora iso? Misale jenenge donga ora iso. Gitu. Cukup senyum-senyum ae ning pikiran yo ngopo senyum-senyum kaya bocah ora sedekok ngono kae. Gitu. Itu juga sedekah, senyum juga sedekah. Niki siji sedekah. Ping pindhone ngelmu sing manfaat. Ngelmu sing manfaat iku ngelmu sing iso migunani kanggo kesaenan. Ora saben ngelmu duwe manfaat. Ning kabeh ilmu bisa dike manfaat iso komputer diwarake, sing iso ngaji diwarake, iso nukang diwarake, iso tani diwarake.
Nek bapak-bapak sing tani, anake kudu diajari tani, Pak. Karena saiki sing muni ngene, nang aku wong tuwa wis goblok tak garap anak wae, kesuk kowe sekolah sing pinter, sok ben kerja kaya bapak. Ngoten ta, Mboten? Wonten ta? Ini adalah pengertian yang sangat keliru. Wong tani itu sumbere pangan. Nek iso gawe pangan dhewe, anak-anak iso gawe nandur dhewe, iso ngrumat sawah ladane, ora bakal kekurangan pangan. Tapi jenengan orang nyinami tani dengan anak-anake, besok sampean tinggal mati lampus tanah didol. Nandur ora? Iya, kok bekroyoan tenan. Gitu. Tapi nek diajari tani yo nang sinauke nandur ku carane ngene. Luku ku carane ngene. Carane ngene iki cakno sok kanggo putu-putu anak putuku ben bisa lestari, nek mangan ben ra usah nempur, nek apa ben iso ngrumah dhewe, nek apa-apa karek neng kebon. Ini adalah cara yang sangat tanah pertanian sekarang semakin berkurang karena kita tidak memiliki keturunan kangge meneruskan tentang bercocok tanam. Ini sangat ironis. Wong Jawa niku nek mangan karo bumi Jawa, ngombene yo bali Jawa. Nek iso ayo tapi adat Widiwidana Jawa kami tekan mriki wonten wujudnya sesaji. Saji ngasaji wonten mriki. Warna gedhange. Saji itu kalau gedhange sih. Gedhang itu maksudnya apa, Bu? Gedhang itu lho. Bapak-bapak kada amin-amin. Gedhang saka tembung gegadangan, pengarep-arep. Ayo, pengarep-arep ning dina iki mulyake marang ahli kubur supaya iso langgeng ning alam barzah. Amin Allahumma. Amin. Mulane ning kene ana jajan pasar. Jajan pasar iku beda-beda nggone, beda-beda rupane. Ning semene kae iki beda-beda. Amine yo beda, gedhe cilike beda, pikirane beda. Sembarang kali jajan pasar dilumpukake dadi siji, wujud jenengan sing kaya kumpul ning dadi siji, setunggal wadah, satu tujuane padha ndongake marang ahli kubur. Amin Allahumma. Amin. Terus wonten meneh jenenge kupat lepet. Gitu, sing galing duwe omah ngaku lepat ngakoni lepat tekake panjenengan ora iso mulyake panjenengan, ora iso gawe apik dhumateng panjenengan, malah keporo sing linggih ngisor ning dhuwur tumpah-tumpahan dan lain sebagainya, rumangsa salah ora iso nampa, malah salaman ana sing kliwakan barang sing dumah njaluk ngaku lepat. Lepet lelaku papan ning awake dhewe kudu diampet. Nek wis ning kene sing duwe nesu ayo dilangi. Sing duwe pikiran sing ora ayo dilangi. Nepsune patang perkara ayo padha dilangi. Ndongake marang ahli kubur mangke ing kasuwargan jati. Amin Allahumma. Amin. Ana jenenge kembang telon sing wis ora ning kene. Kembang telon dumadi saka kembang mawar, kembang kenongo lan kembang kandil. Kembang mawar. Najan to panjenengan iku mawar-warna. Pakaian jenengan iku kenongono, kenongene saka kembang kenongo karung dhewe. Ning ayo bareng-bareng ning kene atine kumantil karo sing gawe ndongake marang ahli kubur, manjing swarga ditampa dening Gusti. Amin Allahumma. Amin. Mulane diurupke karo wujuding menyang. Gitu. Iku ora terus makani setan ora. Gitu. Aku ora tahu selama iki setan mangan menyang sing ngono iku ora tahu. Omne kemangan kembang kok kira-kira setan kowe mau doyan menyang wong dodol menyang sak pasar entek. Kok kira-kira apa setan mau doyan kembang kok dene wong entek. Dipangani setan. Kembang kenongo, kembang mawar, kembang kandil. Diurupake karo menyang terus maca uruping dapur. Metu murup Allah mubah jroning kambekan. Allah musik jroning ati ya rasa dirasani pangeran. Gusti Allah ingkang kuwasa, ingkang murka sejati, nyuwun enget, nyuwun slamet, nyuwun ngapura, nyuwun dipun lantaraken almarhum wonten ing swarga loka. Kira-kira nek ngopo menyang makani setan ta ora? Mboten to. Penak to dongane wong Jawa. Iki terus ngoten. Menyang, mula menyang iku dumadi saka kayu menyang sing wangi, arep menyang kuwi urup kuwi wong urip kudune urup menehi. Gitu, menehi migunani, gitu, cahayu, gitu, migunani, gitu, khoyunas angfa'uhum linnas.
migunani gunane apa supaya urip niku nggawa wangi urip nek wis bisa migunani kuwi duwe rasa wangi ning gone masyarakat kadang-kadang wong ora patek kanggo ya ta wis blek utrak senengane mendem ae gitu wis ora wangi blas ngoten ya gitu nek laporan yang berangkat kumpul ning kene dadi siji monggo sayek sareka kabeh kaya dene slametan punika ingkang sampun diwujudake muga-muga dadi nyengkuyung dumateng Gusti marang Gusti Kang Maha Kuwasa amin Allahumma amin pramila wonten ing mriki kadang-kadang wonten sawijining hadis menika Kanjeng Nabi dawuh bilih setiap malam Jumat menika ahli kubur mulih ning omah niki sebabnya apa? Iku mungkin wonten tigang perkawis ingkang badhe tak omongake. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Arsa njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat. Lamun ora diparingi banjur bali brebes milih bali nang kuburan angku tangan tetangisan ya Bu salli wa sallim iman alamat salli wa sallim iman alamat wal ali wal ashab wal ali wal ashab iman qad wahada eman temen ger anak turunku sira ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi tunjaku sing isih ana sholli wa sallim salli wa sallim iman alamata wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada mulo ayo sedulur padha eling sarta akur marang anak dulur kabeh-kabeh padha akur lamun ora bisa ahli kubur bakal cilaka uga awake dhewe ora tentrem ning alam donya sholli wa sallim iman alamata salli wa sallim iman alamata wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada salli ala Muhammad. Contohnya kados mekaten kala wau ahli kubur mulih ning omah njaluk donga najan wacan Quran gursaka limat nek ora diwenehi banjur bali brebes milih ning kuburan mangku tangan wisan kepangaten temen ger kowe anak putuku dora wirang dora diisin padha mangan tinggalanku umpama aku iso aku bali ning alam dunya bakal tak ringkesi bandaku sing isih ana tumpak dak plirung bayangane ya mula ning gone wong niku nek pun mati ning alam kubur niku sing diangen-angen ana telu ya sing sepisan ya kuwi tekane dina kiamat wong sing mati arep dina kiamat
Kenapa kok arep dina kiamat? Sing ning alam dunya alam kubur kok siksa sapa sing gawe urip arep dina kiamat ing pangarep-arepe ya kuwi nek wis dina kiamat siksane mandeg. Nek wis entuk makira untuk enak ning alam kubur arep dina kiamat dina kiamat iki wis rampung mengko aku bakal munggah ning alam akhirat mesti mapan ning gone swarga langgeng. Amin Allahumma amin. Sing rekoso yo njaluk bari kiamat, sing uripe penak ning alam kubur yo njaluk dina kiamat. Kaping pindho sing didongak sing dikarepake wong ning gone kubur ya kuwi pengarep-arep dongane anak putu putra wayah ditungakno kados ngeten iki. Mangke sabane 7 dina wonten 40 dina wonten 100 dina ngantos 1000 niku mangke nyampurna ning ahli kubur supaya manjing ning swarga pangrantunan. Sebab menapa boten sampun wong mati niku manjing ning alam swarga pangrantunan ning alam barzah. Sebab napa? Sebab akeh beban, akeh nafsu sing mapan ning awake ora iso muncul saengga nglanggang. Nek wis nglanggang niki ora iso ditata, ora iso ditulung, manjing ning watu wit-witan kali ngendi wae ning gone alas iku mangke dadi engklek-engklek karo tanda. Kita awur karo memedi ngleng-nglengan jangkrong kincung waru doyong balung tanda. Iku jenis-jenis memeden tak critakno. Gitu. Ora kok dalan kaya ngono kuwi. Mulane diceritake ngarep-arep dongane anak putu putra wayah. Sing nomor 3 sing dikarepake sing diarep-arep ya kuwi critane utawa kabar anak putu putra wayahe. Wong ning jero kubur niku ning alam kubur alam barzah niku tansah seneng melu bungah nek anak putune padha atur, padha ayem, padha sregep ibadah, padha iso manfaati karo masyarakat. Niku seneng. Jadi ngono maksudnya. Ojo bantah ya ora gedul menang ngono, malah ngono. Gitu. Seneng atine. Gitu, iso seneng ning alam kubur. Gitu. Tapi nek anak putune do bengkerengan karepe dhewe do rebut warisan, wah, leno angin damu. Lebur tanpa dadi, wah digenclek ning kono. Kowe iki anak kurang ajar kowe, ya. Cara rebut dorong dijeloki, silong. Ya. Sakake sing ning kono. Jenengan siraku, ya. Nah seperti itu, ya. Ono anak putune sing ora apik neng-nengan karo dulure, ya. Masalahnya nek dulur niku beda karo wong Jawa kok, Pak. Gitu. Utang ning dulur karo utang ning wong Jawa iku penake wong Jawa. Nggih mboten? Gitu. Nagih ning dulur itu mah ban mental. Gitu. Abe ditagih wong dulure dhewe. Ora ditagih awake dhewe butuh duit. Iki terus kok piye? Ngalor ngidul. Abe klinting karo omahe. Tera. Mau sampai ngomong rasido, balik ngoliyo dino, balik nek rasido, tapi nek ngomong liyo, kan, liyo karo aku biar jadi ini sampai di berani jadi aku raiso, liyo pangin damu, tutup bulan rambut lagi tumpak, bingung ini iso nek karo ngomong, liyo, nek karo dulu yang raiso gila betul sebab ada hubungan emosional dan hubungan darah. Lho iki lho hati-hati. Kekancan seduluran iki kadang-kadang iki wong sing jaban rangkang sedulur sing dadi dulur sing raket, tapi dulure dhewe malah dadi musuh bebuyutan. Mboten lho, Pak. Mboten nggih. Wonge kon rene tak fotone. Ya, sallallahu Muhammad. Ini lho angel lho, urip iku angel. Itu angel. Hari ini ahliku berarti kaya ngene iki dikabarin malaikat, si Suto. Tak delok kowe kabeh anak buahmu. Anak-anakmu tindak lakune ora bener. Mesti kowe sing ngajari, sing kena dosane kowe. Leno pangindamu tak genjleng nalika dia. Malaikat nek molo ora kakakku. Ya. Ini. Sallallahu Muhammad. Ada 3 hal seperti itu yang wajib kita ketahui supaya urip ning dunya iki awake dhewe ngati-ati. Amin Allahumma amin. Nah iki muga-muga kula
Napa ingkang kula aturaken menika niki mboten mejang mboten ning kula paring atur dhumateng panjenengan kok menawa atur kula menika dados ilmu dhumateng panjenengan lan ugi welingaken dhumateng kula mugi dados ilmu ingkang manfaat amin Allahumma amin. Kalau kita menika sampun cekap panjenengan ketok ya wis ngontak ngantuk ana sing semedi ngene wae kita kepenak nek ndonga ya. Jadi kula pungkasi mbok menawi sanes wekdal kepanggih wonten ing pundi meneh monggo dipun celuk kula dipun lorohi Bu sebab kula niku ngertos dhewe jenengan kula lalinan ya mangke kula tundalan dilorohi mawon ya ora usah Pak Kiai Pak Dalang mawon gitu sebab kiai niku mboten mesti wong mangke jebul kula diarani kebu repot ya nggih wonten mawon ingkang saged kula aturaken dhumateng panjenengan kathah kelumpuhan kula nglenggono kathah salah dhumateng panjenengan kirang langkung nyuwun agunging pangaksama akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke nggih kula nyuwun doa nggih ning nyuwun pangapunten badhe nyuwun izin donga kula ngagem donga Jawa kepareng boten nggih alhamdulillah. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sayyidati wa ashabi sayyidina wa rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahu ma'alana nabi wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa jahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim ya Rahim ya Rahim irhamna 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 ya azizu ya azizu azizu ajidna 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 ya ghafur ya ghafur ya ghafur ikfirna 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 ya karim ya karim ya karim ya karim akrimna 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 ya alim ya alim ya alim ya alim alimna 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 bi rahmatika ya arhamar rahimin. Urubin Ratullah Natumuruk Allah Mukan Jurni ngabekan Allah Musyid Jurni ngadi ya Rasul ya Rasul ya Rasarin pengiran Gusti Allah ingan kuwasa ingan murukus jadi yun enget yun selamat yun ngapuro yun dipun paringi swarga mulya swarga lan swarga pangrangan panjenenganipun Bapak Haji Gustianto bin Sungkono mugi punapa ngantos amalipun dipun apura dipun jembaraken guguripun dipun penggaraken dosanipun dipun paringi maghfirah saking panjenengan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma jejeg jeneng kali ning urip pinakonan dening para nabi pinakonan dening para wali ilahan dening para mukmin iya kana kudu iya kana sekarang rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma songgo buwono luar saking konco buya tapi balak alis ing rubido kejono yo mukti wibawa. Allahumma ma'al kohar ya kohar ma'al kohar tata kohar ma'al kohar. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sedeng sengkolo. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sedeng konco buya. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sedeng sukerto. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sedeng leloro. Allahumma fa'anta pertolongan lebur ngomongan boten dipusuju. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma maskumamba rezeki saking pangeran yun bilangan gampang katesan kang pangan salinane sawengi selawase kesan sak margo margane bilangan gampang. Allahumma maskumamba sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki yun bilangan gampang katesan kang pangan salinane sawengi selawase kesan sak margo margane bilangan gampang. Allahumma maskumamba sedaya jamaah ingkang hadir wonten ing mriki yun bilangan sugih sandang sugih pangan sugih kamuk dan sugih bondo dunya dan kekurangan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma turun kinasian para nabi, Allahumma turun kinasian para wali, Allahumma turun kinasian para aulia, Allahumma turun kinasian para syuhada, Allahumma turun kinasian para pendeta, Allahumma turun kinasian para tokoh, Allahumma turun kinasian para ulama, Allahumma turun kinasian para mukmin, Allahumma turun kinasian para noto, Allahumma turun kinasian para kawula. Amin amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.